الحمد لله الذي نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أما بعد حضرة المحترمين العلماء الصالحين تمتن تيرتان تكون سجنة بسرطة كواركة إنكان كمالون كياتن تمتن pandego يسر تاسف دلابن مجو إنكان كمالون تاكي بابا إبيبو جمعان تاسف دلابن مجو إنكان sangat berbahagia. Pertama dan yang paling utama, monggo kita memanjatkan syukur. Syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kanthi wawasan alhamdulillahirabbil alamin. Awit kalau dangan dalu menika kula dalah andika sami saged mangayu pambagya wontenipun pahargyan. Wawasan manakib rutin setiap malam purnama. Mugi-mugi lantaran doa manakib kalau wau, mugi-mugi kalau kali panjenengan soyo gadah ajak nopo mawon ikan saya-saya enggal-enggal kina bulan. Salawat salam katur kunjuk wonten ngarsanipun baginda Nabi Agung Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mugi-mugi kalau kali panjenengan soyo binjang wonten ila yaumil qiyamah saged angsal syafaatipun. Amin amin Allahumma amin. Dumateng para jamaah sedaya ingkang dan kinurmatan, saderengipun almanakib kita waos sesarengan, monggo acara menika dipun wiwiti kanthi wawasan suratul Fatihah. Mugi-mugi acara awal akhir mangke saged lancar boten wonten alangan setunggal penopo-penopo. Ila hadratin Nabil Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ali baiti ajmain sayyulilalahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Fatihah silangan cipun monggo difatihahi sareng-sareng kula kali panjenengan saya sebagai pandeko Yayasan Telasih 87 Benjing. Kula kali panjenengan saya gadhah hajat hajat ingkang agung inggih menika acara tahunan. Mugi-mugi acara menika lancar boten enten setunggal alangan penopo-penopo. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Fatihah malih kangge kanca-kanca ingkang kagungan hajat nggih menika pinten kemaron iki. Nggih sedaya mawon nggih. Oh, tak kanca motos. Pak Sagi nyalokaken kepala desa. Jadi niki mugi-mugi hajat ingkang sae menika mugi-mugi kinabulan ala hadihi niyah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sedaya mawon utaminipun jamaah Telasih 87 mugi-mugi dipun tata rumah tanggane kali Allah. Amin. Dipun tata ibadahi kali Allah. Amin. Dipun tata
nyambut damel kali Allah, amin. Sehingga gak ada hajat nopo mawon ingkang saya enggal-enggal kina bulan. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mekaten acara pembukaan pun kita buka sesarengan. Selajengipun inggih menika acara ingkang kaping kalih inggih menika waosan manakib. Lan mengki ditutup kalian doa, insya Allah barokah doa dipunaturaken dening Ki Werkandeng Wungso Jemeno. Selajengipun mengki jam 12 malam niki percampuran patirtan. Dumateng Ustadz Ridwan, kawula sumangga semoga.